mengram yang ninggang sasongko kumanyar mengguri manggin ambo siring mamas mas muruping langit ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroting sang Hyang Surya Condro Ramyang Kartika sarta dudute janing pandhita ing ngladya mesu brata ananging dateng kadya ing ginupeting dalu mangke imbang-imbang ana tamsami kejawi amung gemlaring kayiwangan Suralaya ya kayiwangan Jonggring Kailasa ya Jonggring Saloka paku jamur kataliwarna Suralaya Surata kesi jiwa kang wis kancut tataran luhur dening laya tekse jagat yekti ing mriku sasananing titah kang wis ngancik tataran jiwa luhur stula sarira dumuneng ing jagat wadhag lingga sarira dumuneng ing jagat kasukman dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana salira minggahing kama mana salira dumunten kama salira budi salira wekasan atma salira inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan pramila sinebut kayangan Jonggring Saloka tekesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa tekesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot pindha saka binabar paku jamur kataliwarna tekesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti senajan kathah kayangan ingkang gemelar Sulendra Bawana Ngarga Tahuna Swarga Maruta Sela Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra lan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayangan Suralaya jringing mriku satunggaling sedaya kahyangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang winasesa ana padhang dudu padhang ing rahina ana peteng dudu peteng ing wengi nadan datan mbukun ora krasa lesu datan ngunjuk ora krasa salit lah sinanto wau ingkang dadi gegudhangan ing kayiwangan mapan ana spirane dewi-dewi nalendra jejuluk pandhita peparap lamun dewa menang pewisik ginucap mudhasa namaniro dosa 10 nama wis mestani pewisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Hyang Jagat Nata ya sang Hyang Jagat Karana ya sang Hyang Jagat Pratingkah ya sang Hyang Catur Bojo ya sang Hyang Nilakanta ya sang Hyang Giripati ya sang Hyang Pasopati ya sang Hyang Pasoprabu ya sang Hotipati ya sang Purwacarita ya sang Purwakanda ya sang Manikmaya Risajo lenggah madaning Sela Kanda Waru Binangun wonten ing Bali Marti Kunda Manik sinebut sanggaring para widodara widodari para hapsara hapsari aglar mekamber melabar yaya samudra datan putepi
Sinten ingkang bareng nyangket bilang gaing Sang Hyang Bathara Manik Maya. Menika to warnane kami tuan ing kayewangan. Lenggah wonten ing kayewangan sithik pangudal-udal. Bawi sir Sang Hyang Bathara Narada, ya Sang Narada dadi, ya Sang Kanika putra, ya Sang Watek Resi, ya Sang Resi Gono. Kadinga lenggah jajar kelawan Sang Hyang Manik Maya malih balih Mardya Kunda Manik mengkeraken atmajaning Sang Hyang Bathara guru ingkang ngangka catur jawata ing slendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati ya Sang Resi Upadya Mabukuh Susilastawa adhiyung kanjeming Bantala Sang Hyang Bathara Indra mengkeraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yamadipati ing wingking ngandher blabar sanggaring para hapsara hapsari para jawata widodara widodari jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kata marasiba ing alon-alon hamludak gendera rontek umbul-umbul kiter hangen danu nalika semanten parandene Sang Hyang Manik Maya dereng kepangamedhar pangandikan dupi mulat rawipun ingkang raka Sang Hyang Narada sigra murwani pangandikan teka mangrujiling pangandika Sang Hyang Bathara guru ingkang dereng kababaring lisan. Yeah.
ingkang sasangka payahnya lagi lumaras mangrengka lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya Sekaring Keswa kapitaning Sarya dening Wangkawa Andra sumembur saking salira sang sekareng nalendra lela lela resang sekareng nalendra sukmeng nala prum setyo asmara dewa dewataning sumengna salira madebya debya sang noto ngandiko alon om om mastunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kahyawangan Bali Martiyu Kunda Manik. Sarawandika Kakang ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Awerkencang warudaya Pak Pak Pong Buk Boleng kali cedhe sapa sing gawe? Nene nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng raka pun Bathara Antarada saha sawan kula tansah pinanganing kawidadan ring sambikala namung kepareng ingkang raka ing sithik pangudal-udal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa madheka Adi Pramesti Bathara Guru kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya Kakang mboten langkung kasrecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Narado ah nggih sampun mboten kirang prayo gipi sawanipun makanto ing sithik pangudal-udal wonten ing datul ya nek Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra sawetara anggone sawanana ning ngarsaning panjenengan ulun
prayogakno ngriro ngadhep Atmaja Ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula. Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Indra Ulun Tompo. Akarya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu Ulun Tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribe. Dayanana ing kasantosan. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuntun nun inggih pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Napa kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun. Iya ya. Yama Dipati lan Tompakarya Bombong Tiasulun. Ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati kula bendhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakno ngriro ngadhep ngarsa ulun penyarikan. Kawula nopun pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun. Ulun Tompakarya Bombong Tiasulun penyarikan. Ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawula nuntun ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madaning Bali Martya Kunda Manik mesthi kemawon kagiyat sutaning penggali paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madaning Bali Martya Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekaten, Di. Gurawalan raos ing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bilih rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Hados menapa kagiyat raos ing manahipun ingkang raka? Sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata, para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kunda Manik menika. Kancana bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata, malah samangke gandheng ingkang raka sampun keparang sowan. Tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kalian jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonteneng Bali Martya Kunda Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, menapi sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan. Ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem. Anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging boten kados sak kedhakan dinten mangke. Sampun wonten tigang dinten etang kelengganing go dinten sak mangke menika. Kayiwangan kadidene ketaman goro-goro. Kakang Narada, menawi Kakang Resi Kanika Putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten. Goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan. Keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manik Maya Kakang Narada. Ah, dalah. Mun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe anduh dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ing raka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sidi pangudal-udal. Nun sewu, paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata.
Sampun malika mubah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka dipanasti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadak andangu dhateng neraka isih dipangedal-dal. Kula nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal di. Kakang Narada, menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kakang Narada. Dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Inggih namung kemawon mugi dados ing kawenihan. Mbok menawi wonten gesekipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos paduka Dipramesti Bathara Guru. Nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka isih dipangedal-dal. Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasung ngaso paduka Kakang Resi Narada. Inggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long rambyang ninggang Driya Lirwang Candra kata wangan sumo tenggas kato rita limut kapyataning rojit ram reming dri yama namo kako wong ing kako ing wang wiseso Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu Kakang. Mitra sak pangertosanipun ing neraka lho. Menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangedal-dal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan menika kapirang dhateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka Dipramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet, kapamanaken wonten ing kebat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bale Martyukunda. Menika di kasinggihan Kakang Narada, naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu aing ngendadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Inggih ing ngangka kalih
Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tinggal tegesipun kados pundi? Sing lar saking adek-adeke kabrahmanan, sing lar saking adek-adeke kapanditan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi antadosaken gara-garaning kayiwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tinggal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi antadosaken gara-garaning kayiwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila pepara Begawan Cipta ning duk nalika semantar ugi antadosaken gara-garaning kayiwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayiwangan. Kepengin ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi antadosaken gara-garaning kayiwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kalian pun cipta nenggih menika Nalindra ing Imantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-garaning kayiwangan. Melanda dadosaken bingung ing sangya para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sakmangke kayiwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah, perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal menika mboten wonten di dados engko sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ingkang manduk wonten ing kayiwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang Raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang nglampah wonten ing Janaluka. Ung mastu nomo sidam sekaring bawon langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjo atur ngersanipun Kakang Resi. Ah bab ingkang menapa menawi mekaten nuwun mahapunten cetha menawi Kakang Resi kilang lantip panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho sababipun krama jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah muganipun titah ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kalian kayiwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kalian kanca-kanca Suralaya menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayiwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayiwangan. Namung kemawon Kakang ingkang ndadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sareng kula tamataken saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena menawi boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka rombak marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kura rek kagiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang wang sidhem madaning bali marti kundha manik nalika semanten sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari samya midhangetaken pangandhanipun Sang Hyang Jati Murti ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing bali marti kundha
dadya tintrimadyaning pasewakan kadewatan ing Suralaya. Datan mubah, datan musik, nadyan gegodhongan tanah ngubah. Samirana datan mambah. Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya Pratima kencana, Pratima tegese golek kencana Mas. Mlenggahi kanyupi nangka wardu kanyut ujare wegganten wardu jarwa keca kinang durung abang, ida durung manding dasaring pertolo. Tasaru geger njaba, ombyaing sang ya para jauteng samyang gantung sibo. Sami alok yen tono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun kula Lasemar Badranaya. Kira-kira Petruk Kanthong Bolong Sumawana kira-kira Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari. Dadya geger ingkang samya muni mambring para umbyaing para Jawata e kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggahane kayangan menehi dalan Jawa menehi dalan menehi dalan. Silaniro ngaco makan astane ro kale astane ro
pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto Kakang Noto, kenapa? Doro dasih rantam maning manaipun ngeraipun manik moyo jumbuh kanan menopeng sambung lah aturakan dah wah lah cocok penjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan ning niki napa mboten klentu ingkang minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nuwun sewu ingkang asor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula lah kok derajat minggah wonten ing kayiwangan monggo tanpa tanglima ing saderengipun Kakang Rodo menapi nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adikku kula semanggaken. Ponokawan Petruk padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebine iki lho dene demawing tawang-tawang lenepatno ing tulamanu sipulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng mahabekti kula kunju iya ya pono kawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Dra sing nungokke kowe bersikap sapa ya Bapak aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa men disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none Bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah, semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawuh panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asake somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya, sekarang ini kepada padake sound system ini Bathara Narada, kami itu aneh kayangan wow, sesepuh iya, aja sembrono Bagong, ini kayangan mengko ndak kualat ya gue nganti kue itu minta sing ora prayo gue neng kayangan ini gue malati kabeh waduh tiba aku mau nguyuh neng pelataran gue no awi kok ngunek
pabuh karemu lho, Gong. Asik. Lho. Kok malah asik ora? Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong Padurarjo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pengestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, ngene, ngene. Tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tampan ana Bagong. Inyong tampa. Tangan telu ras goblok to ora. Rika, ah Rika Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru. Heeh. Pengestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya, iya. Prayo gak nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayo kangge kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya, iya. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi ego ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro kantong bolong Padharajo sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nah, dalah. Bagong Padharajo sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pikulun. Ayo ulun tampa, sing ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petro iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok Kaum. Petro kantung bolong Padharajo sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro pangestu lon tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padharajo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal e dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Ale Kasino pun mati. Awur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino Indra kudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Ngondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wis kacau aku bingung tenan itu. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepunge. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kantir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndrayama Dipati Pikulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk dak tampa. Bagong Padharajo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala Pikulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya, Bagong dak tampa pangestuku tampan ana. Ngene nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ayo. Petruk Padharajo sak praptamu. Majenipun pulun penyarikan wilujeng
Bagong padha rajo sak pratamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wae padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, asa apa jenenge penyarian. Wo, Pak Carik. Sekretaris. Wilu jeng bekti kula konjo ndara anu pukulun penyarian. Iya, Bagong, tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi? Persis ta? Persis ta? Heeh. Mula ya ora salah aku nek keliru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa, Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku rak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petro, kula tak crito nggih. Iya ya, Petro ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih, hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko lak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora sang ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha nah, pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet, angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban motor gedhe banget dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki, tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kowe wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh. Tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae.
aku jadi pecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayiwangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Ngomong mayang dong karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek Waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur Semar. Ngangsang. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong. Nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun prap yang pukul Bathara Guru menika paring dawuh bapak niku ken bayar ya manut ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ayo ora pas kok ya. DP kok PD. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi kuwi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Mbok Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke piranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nutuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo. Menawi kados pundi kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun Paduka menika kadang tinemu Taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong.
menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan kono menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ten. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wo, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cawi. Sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayiwangan, tontonan ning kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi padha paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukananta bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lah nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya wae. Petra niki anggere kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Trodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipunutus dening bapakipun padha nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujude ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampunten, Mbul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados. Kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Kono kawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong,
piye iki? Piye? Sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP nen. Ning wong iki gamelan Ukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat ora itu diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Ukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoknya intinya gamelan Ukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Neng nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajri kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali, ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentokaken maringaken, maringaken gamelan Ukananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngene iki, kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis biyen ta iki. Alah, perkencang warudayang. Lah cah edan tenan. Ning arepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate nyepeleke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Ukananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basan ana nek ngargahe mangkle Bagong, ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah candra dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan wae. Kawah candra dimuka, Gong. Ya candra dimuka napa? Neraka. Wet. Tenane to, tenan. Kuwi papan dikung godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Oh, kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pemban karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Hmm? Memper kowe ora ndhe murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik, mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan Ukananta tak kondurke ning kayangan utuh. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wuto, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule wae nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing ngempul. Wong gamelan wesi ya dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, Di, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten menika mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ming diamuk Bagong rak saru dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balen ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Ukananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan.
sampean kena mesti muntah getih. Ya terus? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep dong ajak. Loh. Kowe kon kon dringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten mbok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kedhep ing paningan. Nek pukulan tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyasing pangandika paduka ewang adik pukulan. Maringaken gamelan loka nanta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Indra tutupi Indra tutupi. Hei, pangai tutupi Indra aja nganti metu. Metu entek-entek kuwi bintang film e. Aja nganti metu Indra. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsul iki lawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Sawai ulun Bathara Indra. Wela we diandra. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru kuwi pira? Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon mbarepe sapa ora gile sapa mbarepe sapa ya ben mbarepe wis nyambut gawe ora gile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Iwang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo. Metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu tak lebu aku nang kawah candra di muka. Oke oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk Bathara Indra tandangi aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Kendel wae. Lah edan lan. Ya Madipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra sampean melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelikke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo di Prambi Bathara Guru supaya maring ngak ngambil, ya kuwi gamelan lokono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora
peduli ngewangi aku apa orang, aku nesu mana ini. Ini widodari waktu ini kalau widodari, wah widodari ada yang parah. Apa kau yang ada kok widodari? Widodari ini juga ada yang ngelek. Kayaknya widodari ini warna-warna, kayak mburi kayak widodari kok lemune lah jaman-jaman. Widodari ini mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Ae body kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Nggo ngopo ya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu lah. Bagong aja kaya ngono. Mbanan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan lho kanata. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mbanan. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek omong-omongno titah sing tumindake apik cemplungke teng kawah ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau. Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng bakong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane, mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Kananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglass. Autobiografi Semar Badrana ya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kale kula. Kuwi niku ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ngene. Wong arek teng cerbun sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering Gunung Pagering Jagat sisih kulon karo Gunung Pagering Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan ya. Nek arep go uruk mang bedhel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Kok ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disilih gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar weh. Macem-macem. Aku rong tutuk lek kojah.
Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Modipati. Aduh, pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngetong kowe. Nek Semar karo Tejomaya anu Siwatogok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, wong kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika. Wong ndugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontenan ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap kala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong nglawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung ngakon ing kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Nurdo, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhalna ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking silakanda waru binangun. Katampi gambaran bungkul kencana, kayap sanggaring para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya lamun katinun saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
kakung Podang kuningipun menika Mbak Ika monggo. Ya katuran. Ya Mbak Ika podang kuninge. Ya. Ya Ndok Ika saka produk Gunung Kidul Handayani. Nah. Nek iki wonge ora neko-neko.
Nek kula piye? Wonge alus ra neko neko. Alus lembah manah yo, Mbak Mimin. Lembah manah. Neng ndi mangkat dhewe ora tau. Nek kowe lembah manah kowe lembah hitam. Oh ya ora. Iya lembah manah kok. Lembah hitam terus tak kukup ayo main wayangan terus gelem dandan gelem sangkep. Alah, gayane. Iya. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu Mbak Mimi. Ada ucapan untuk Sinduku Suma Edupat. Oh. Sukses selalu ngaten nggih. Semakin dikenal masyarakat. Semakin dikenal masyarakat. Terus memperkenalkan kepada adik-adik anak-anak untuk mencintai permainan sing aman. Aman. Terus ono manfaatnya soalnya gini pendidikan yo ono. Oh nggih. Betul. Pun nate mriki napa? Sampun. Oh. Rong taun kepungkur pas wayangan. Membayangan. Ya nak. Mangga. Podang kuning. Nadyan wujud temong paksi alus manis toramra ati kirim go Ibu Suci di Colorado. Colorado, Amerika, Amerika Serikat, USA. Penggemar Sukipan dimanapun berada. Sing wingi Valentine wis kirimi coklat lan sapi turun. Bangun aku malah lali ra tak kirimke sampeyan. Lah iya kok tak garingke barang. Ya. Mau meneh yo kok coklat kok digaringke pripun? Lah anane telek keboe. Apa coklat kok dadak digaringke barang dimasukkan pendingin dan yeah. Sing menora mudah cair menora ledrep yo goleki si podang jenar har meno ibu bunga henga tiku nyanding bisa dati tombo tombo ya mangga esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang opong opong ngandur golek anak rasa esok awan I'm
keperanggul monggo ngayudo kepapa bawatnya bentar oh kepapa nyongge ngaloko oh Petro kantong bolong pukulun sang Bang Bathara Indra kowe titah ingkang nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyun mampunten tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak bapak namung pengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta ewa dene para dewa kok mboten maringaken lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke atau Gong dumadine bapak dumadine Siwa Tejo mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya tak kira mboten luput nomen sing kula aturake sipun pikulun Sang Hyang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta nuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu. Ah mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien mbulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan.
Pinto kang kinarya wangsit pindo kombang. Pindo kombang angat caping tawang. Oh, oh. Susu angin ngending kone. Om Kakang Bathara Indra Yayi Bathara Bramo ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan ponokawan Bagong lan Petruk. Tiba nono pusaka kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhek sampun Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar. Mongso borongo Kakang Bathara Indra. Mati aku kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok aku iso omong ngene iki ning ngobahke jentik wae ra iso aku ya ae asem kok dadi lemes kabeh ngene iki kowe nggo obat kuat ora ora nggowo meneh iso obah obah wae aku seneng lho jane ayo sambato kena daya kekuatan pusaka Kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Eh, nah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep ronoe angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata to sing ketap-ketip. Wah, cilaka ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki cecok cemplungke kawah candra di muka. Ora sawedi arep mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo, ayo saiki glawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo, mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke, kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brama. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilereke. Diwani geni kok silirek. Ah mesti kowe kejebok kowe kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kowe, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambata kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawat
tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake wang pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mangnapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki neng sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Lah wis sak dipasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entar. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng iki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek mung nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara ya mati pati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning arepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati deneng aku ayo ngleleng saiki. Ora ngleleng, ora wani ngleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke paku jarane. Hah? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek lah. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngerangket Bathara Indra. Kon ngerangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, iki keistimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep iwak turun atur. Oh,
Thank you.
sembah sembah niring ulun kapur pur sang murben merat sahanan ingkang meringkan nang sing jase kang sawagung sati seswa nes Tuku nomo sidem awik nomas tu silat meriwang jagat karono sirang tondo kawsi saning disono sono sinabung lang melopes temas istantur lambain budo sinantur tutur tatilo tulo tulak milat ting baratio minun sitong upomo penamis koro karono giotim yang jaman buru pinarti tameng lalu tomang ketekap asana ning begitu tanggung renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo berwakani gondoli narik peruntuting boso dungeng gunung musuh roso iyan minaras soyo karaos mulat sari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh bus rinakup caing carito lo becebus gemelar jernih bageliran ya iku cedatina meriksani kabaran dinggit ruwo Suryo Condro Darum yang kartiko pinur boko drating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwa teken dusino gilir gumanti teman dati peta aning dino sasi warsi windu kang sarto abad kedukulan tangkar tempangkar kosusi rambun kaya jawa pating kerembiak dadyo padangi kutu-kutu alangat togo bulon ponom yang bulon toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terapangan penarisan bang rawi ingin ngasam rebawani jagat mungging jagat litang duk mungup-mungup mungging hanggerani bukerabang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunuh sanggiwang arko katur semebelak kelan kiring abangnya semujenar kapar bawan ngari sanggiwang basonto tanam tuh katun hijau royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kena melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lembut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasih dan ngerar sanggup kaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ono pirembagan somor wangi sang ibangar koso yodangu soyengkil katus mari jagad pus katon melok dengeng kebelat papat lor kidul wetan kulon sinari jagad kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung para diritatan onon kemadani kekuming negari ing pringgondani sasedaning sang noto Prabu Harimba purba wasesaning raja dinasta ing ngrayi nggih sang Dewi Arimbi
garwa ing jodhi pati parandene sak mangke negari pringgodani dereng wonten gumelaring nalindra agung kinarya pengayomaning sangya para kawula parandene sak mangke sinten kemareng gamadaning pendhapi nenggesang Dewi Arimbi dinadhep sangganing para pinisepuh negari Ngamarta Ndwarawati mila dadan mokal lamun wis sawetawis dadan wonten alindra ing lenggah madaning projing pringgondani parandene katingalan kang wong tejaning projing pringgondani mila dadan mokal lamun winastan ngupaya garis satus tan antuk kali sewutan jangkep ketiga Kronogoro negeri pringgondani dumadi saking kula kula bebanjaran singasapan tuyo benawi tinampi ombak samudra gerang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kreping jurang corong kinepung guwa sira kinarya susuing peksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuh anger buyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi rang klopro patung bumi subur pasinten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing tuh yang mijil saking sendang-sendang pening tertane pilihnya pinoro-poro pelainya tinampi waduk binentung-bentung kinaryo hangleni sawah yang patagalani norokismo wakal panglain tetanen basan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran kang tuwa kang murakabi tanya badari siya gelari pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggu pertiwi patekane nenggo kula wijeng anger mbuyung gegodhongane hambiyet woe nganti kaya manglung manglung wiwitane kula kependhem kula kesimpar kula gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kasarasaning diri ingon-ingon raja kaya pite wen sang-sang rembaga lamun sang agelar ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi datan ana carane kandhang kanggo kinanjing palang labete saking tindak durjana tuti samya sayek saka kabdi akarya luguring nusa bangsa tuwi negari pringgondani wanaga ngimbangi gunung hanggung ineksa mrih lestari runtumurun trah tumerah sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampun tuti ngaliti jamna samer-samer ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada ananya mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jejiban ing wiji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya nalika semana kene ndasake kakek pirgondani nedengan cek marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir roh jinawi gemah ripah karta tata turaharjo dasar negara gedhe obore padang sagati dhuwur kukuse turta ado kun carane turta kasusring manca praja sinuntun ing gadhampar madaning kraja ing pringgondani wis kacaritakno bilih negari pringgondani dinten sak mangke dereng wonten lenggahing sang Sri Nalindra para dereng mangke rayinata sawargi Prabu Harimba nengki sang Dewi Arimbi anggelar pepanggihan madaning Datraya Prajing Pringgondani hander mlebar sanggaring para kawula para nayaka mbekamben mlebar yaya samudra datan po tepi katingal lenggah nengki sang Dewi Arimbi jinajaran ing garwa satring jodhi pati Raden Harya Werkudara ngaglah bergagah yayah prayet neng kewu nanti kaya lintang di mesepihan waktu ting nogo kawis tinggal kati ngarandir sanggaring koro sesepuh pining sepuh projeng pringgondani ingin sampun kemarin lenggah jajar madyaning pendhapi menikoto warnani nalindra ing wirata sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati ya sang Mangsahpati ya sang Nata Prabu Durgandana
najan sampun ladu yuswa para dritan prabita kaya tumuruning Sang Hyang Bathara Indra mila anggung sinudan ing sangya para putra wayah. Sang Prabu Matsopati mangraken Alindra ing Amarta, Sang Prabu Darma Kusuma, ya Sang Kuntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru. Sanata Prabu Kuntadewa mangraken Alindra ing Darawati, Sang Prabu Sri Bathara Kresna, ya Hari Murti, Sasra Sumerna, ya Sang Kesawa. Datan kantun ingkang kepareng ngerpepeh pindha soto metarangan. Suku janggut teken dodo. Mabukuh Susilaskawa mereka to warnane satring madukara Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Barso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa ingkang andher mlampar sanggaring para naksa ya gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet bibit prasasat atau pandengkul datang muslo Labet Kadamara Sibo ing alun-alun hambudak gendera rontek umbul-umbul iki terhanten danu yayahi mondhe mong slabu paing megar pinuh jamur barat ing mangsa rendeng tumbae ngrangap kaya jati ngarep mangsa ketiga para dene katingal didhem permanem tanana bane ing walang alise nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datal wampah kabar sumong swaraning pandhi gendhing gemblak kromasan tas keparang rambur kati sowang-sowang dadak sakling mangke dupi kapireng tengoro sigro sang diwari biamur wani pangandikan madani gatlo yo perdari prigodani dadi kumanu jeneng pangandika sang dewi ari bingkeng dereng kababari lisan Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbengrat
Sri Tinon ning pasé waka sono maneka warna tengodono miang pandra sarwarukma manik noro noro wata Prabanya kang su merat kenyaring teco sisiring tadit wimbo kekondo amri maruto maruto mando ambar kongas kong Oh.
mangkyo tarajating praja kawuryan wursunya luri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastu Sujono Sarjono Kalulun Kolotido Tidem tandaning tu mati Ban rupi to Kalimantabe tinebena ngilodune dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang sarawu paduka Kanjeng Eyang ing wirata ingkang wayah pun arimbi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang ing wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang jagat wasisaning Butara Wayah Tur Jagat. Iya. Butuku ngger arimbi ngaturake pasgan tumraping pun Eyang ing Wirata wis ndak tompa karya bombong penggaling pun Eyang. Ora liwat pangestu nipun Eyang ing Wirata tampa nono arimbi. Kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah madyaning datulaya negaring pringgondani. Yo, arimbi kaya wis ora kurang kepenak. Prataning Eyang ing Wirata ana ing negara pringgondani dina samengko iki. Arimbi. Wah. Matswapati, agekku aku ngaturake basaku katuru. Putuku ngger Werkudara. Pun Eyang tombah karya bombong penggaling pun Eyang ora liwat pangestu ning pun Eyang bae tampanono ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogakno nggon mlenggah ana ing datraya negara ing Pringgondani Durgandana kakekku yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratane Eyangmu ana ing negara ing Pringgondani dina samengko iki nggir Bratasena kula nuwun Kanjeng Eyang Nadyan ingkang wayah pun Puntadewa kutul ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Eyang wonten ing Prajing Pringgondani Eyang Matswapati jagat wasisaning Batara Puntadewa ya ora nemu aran sewiji apa praptaning pun Eyang ing Wirata prapta ana ing negara ing Pringgondani Siratur pambagi itu meraping pun wis ndak tampa ora liwat pangestu ning pun Eyang tampan ana Darma Kusuma
kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasicakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Eyang. Yo, Untu Dewa. Kaya ora kurang kepenak pramtane ngeyamu ana ing negoring Pringgondani. Kula nuwun Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayah pun Kresna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Kanjeng Eyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang. Kresna datampa sira atur bekti kelawan Eyang Wing Wirata ora liwat pangestu ning Eyangmu Tampanana Nata Ndarawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kanjeng Eyang. Yo Kresna. Kaya ora kurang kepenak praptaning Eyang Wing Wirata ana negoring Pringgondani. Nadyan ingkang wayah pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Putuku cah bagus Janaka atur bekti kalawupun Eyang wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Eyang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripi dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Eyang. Eyang Prabu Matswapati. Arjuna kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Eyang Wing Matswapati dina samengko iki. Sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene rawuh paduka Kanjeng Eyang netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Eyang. Dinten sak mangke kepareng sampun tedhak wonten ing projing Pringgondani sepinten bombong ing raos ingkang tan bangkit pinambeng persasat kadidene kecogrogan wukir sari kelepaning samudra madu. Manahipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang. Arimbi, kula wonten timbalan ing adhamu. Kagiat penggalipun Eyang ing Matswapati. Nalika aku nampa nawala, wondene bareng tak surasa isining nawala tanana le kejaba mung nawala saka putuku Arimbi Pringgondani dene surasane dina samengko sira kula putuku wong ayu miji marang utawa amboyo kisawanipun yang ana ing projoing Pringgondani. Nganti kaya tak gelak lakuku prapting projoing Pringgondani daya-daya prapting ingkang kajangka dina samengko gandheng. Pun yang wis katon sowan ana ing projoing Pringgondani kula Arimbi apa dene Werkudara. Mawarta ingkang wis mebar warata saindenging jagat kabeh padha nekseni. Lamun putuku Arimbi bakal njenengake putuku si Gatut Kaca lungguh dampar keprabuning Pringgondani. Dumulipun yang kadawan supaya miwaha misuda kelawan putuku si Gatut Kaca. Jernyatane dadi kewajiban Eyang Wing Wirata. Eyangmu duwe kewajiban misuda marang sakaing para nalindra ingkang bakal lenggah dampar ana ing nuswa Jawa iki. Nggih kasinggihan mekaten. Ya mung ngene nggih. Gandheng Pringgondani iki dudu kok darbe ing Arimbi. Mung mergo saka ucape sarta ature kadang-kadang para kadang brojo ing nalika semana wis paring arta sarta wis matur marang sira Arimbi yen to negara iki dipasrahke marang sira kulub putuku Arimbi. Tumuli sira bakal jemenengake si Gatut Kaca ana ing kedaton ing Pringgondani. Aja nganti mengko darep dadi daredah ingkang tundhone ora becik kedadiane moro gagipun yang bakal nyuwun mriksa marang sira Arimbi. Apa wis taren sarta apa wis dangu kelawan sakeng kadangmu ya adi-adimu kadang brojo yen to sira Arimbi bakal jenengake Gatut Kaca marang projing Pringgondani. Arimbi putuku moro gagip matur marang Eyang Wing Wirata nggir Arimbi. Hendrah ingkang wis wito tasiring samirana mri sekar gadung ku oh,
Maweh raras renaning driya. Dosaken kejut rasing manah kulo dini mekaten yosing pangandiko waduko kanjeng iyang ngemusu rasing kengkados pundi jernyatanipun menopo ingeng kulo tindak akan meniko krono kulo sampun nate nampi dateng aturipun kadang kulo saksedanipun kakang Arimbo tumunten kadang kulo pun brojo dento miwah yayi brojo musti masrahaken negari menika dhateng pun Arimbi purba wasesa wonten astanipun ingkang wayah. Mila sampun satrepipun menawi tumunten kula njumenengaken atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Yo, kuwi pancen bener. Nanging kosik perlu digelar lan digulung aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Mula to coba saiki aku tak takon marang sira kula Arimbi dasarmu apa? Dasarimu tu Arimbi apa dene sira njenengake anakmu si Gatotkaca. Mboten ateges kula milik dhateng kedhaton ing Pringgondani namung emutana Kanjeng Eyang. Saksedanipun Kakang Arimbo sampun sawetawis dangu. Negari ing Pringgondani menika kecalan pengayoman. Kecalan Nalindra. Mongko sawijining negari menika menawi tanpa adeging Nalindra. Kawulanipun mboten wurung namung badhe kados dene sapu ingkang ilang suhipun pating salebar mboten kanten-kantenan miwah mboten wonten pranataning hukum tuwin pranataning praja ingkang saged kinarya tutus kempaling para kawula wonten negaring Pringgondani. Mila krana kawontenan menika menawi dipun kendelaken tan wurunga namung badhe ngembet dhateng adeging praja ing Pringgondani. Tumuli kula gadahi pamanggih bilih Gatotkaca anak kula ingkang kedah lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Kusik. Yen sira kula Arimbi matur ingkang kaya mengkono satemene ana dalan liya. Margi sanes ing kados pundi? Ya nadyan pranataning hukum raja ngandhakake yen to sira kuwi atmajaning Prabu Trembuka ingkang tinemu wadon. Mongko wong wadon kuwi ora entuk warisan saka Nalindra ingkang wis surup marang kasidan jati apa dene wis lengser ke Prabon. Nanging kabeh mau bisa dilaksanakake lamun sira kuwi kagungan garwa wondene garwamu ingkang lenggah dampar ke Prabon ing Pringgondani. Kaya to putuku Wergudara kuwi duwe kewajiban ngreksa sarta lenggah dampar negara ing Pringgondani. Wah, pancen aku sing ora gelem. Lho, ora gelem piye Wergudara? Kejaba aku dadi satriyaning praja. Mula kaki petungan. Wong lungguh dampar dadi ratu ya ora gampang. Ora gampang sebab e apa? Syarate akeh. Monggo aku ora iso nglaksanake syarate wong dadi ratu. Wong dadi ratu kudu duwe tata krama, duwe unggah-ungguh. Merga tumindaking ratu itulah dening para kawula. Monggo Wergudara adoh saka tata krama, adoh saka unggah-ungguh. Apa kelakon ratune ora duwe unggah-ungguh kaya ngapa kananing para kawula? Tan wurunga padha ninggal tata krama merga ratune wae ora duwe unggah-ungguh. Angka loro. Aku wis duwe kewajiban dadi satriya. Monggo satriyaning praja Ngamarta, aku ora bakal ninggal marang kasatrianku. Iki wis tak sangkul wiwit aku gumelar ana ing jagat. Nganti sesuk paripurnaning lelakonku tetep aku kudu dadi satriya ning Praja Ngamarta. Sabanjure
yen aku nekat dadi ratu ning Pringgondani, kawulaku ora bakal tentrem ning saya suwe bakal entek. Kawulamu entek sebab apa? Sebab aku duwe hukum dhewe. Duwe hukum dhewe piye? Werkudara kuwi duwe hukum dhewe. Sapa sing utang